bolo, hari ini aku harus berpetualang. Berpetualang kene iki medune rada jero bolo. Medune rada jero ning ngisor kuwi enek spot ketoke. Ketoke enek spot sing penak juga. Kayak wis enek sing mancing cuma nggone iki rada nyek mereng-mereng iki bolo. Oh. Medune rada ekstrem iki. Lah kudu hati-hati. Lho, wis ketok spot ta. Sing jelas kono wis sadurunge nggone parkirane Juli kuwi lho. Kuwi enek apa limitan ngiri lho kuwi limitan ngiri kuwi. Kuwi ning kono wis ana sing mancing kae. Ketoke nggone sahdu banget ngisor wit-wit kae tur ketoke kono kuwi anti badhe. Dicoba ya, dicoba rono kuwi. Ning iki mlakune rada ekstrim bolo iki. Julek banget nggone, dhuwur. Pedane di parkirke ning dhuwur kono kae. Kono kae ra ketok to. Pedane parkirke dhuwur kono kae. Medune kene iki. Medune kene iki ya to. Lah kuwi wis ketok wong mancing do nyobok pating crungup. Ning ketoke ra jero bolo kono kuwi. Ora jero paling ya semeter ya. Tapi ya perlu dicoba ya toh, perlu dicoba. Wong jenenge tombro kuwi iki manggone ora kudu nggon jero. Manggone nggon cetek-cetek paling dasaran sak meter kuwi wis jero. Lho kuwi ya toh ketok banget. Oh ya sakek sing mancing, kae sing tingkring ya enek kae payungan. Terus sing nyobokke ya akeh. Parani kono ya. Ngarit deh. Nggih. Awanan iki. Jawa apa? Lah nggih, mengke mboten Jawa, Jawa ngencang yen nek mboten mengke dalu. Nek awan ora udan sik ben do mancing sik. Lho. Elok to bolo kene iki. Sing jelas ki anti badhe. Wis tak kae. Spot sing jos banget lho. Kuwi jagung kelep kuwi biasane nek wong nyobok seneng banget kuwi, jagung kelep ngono kuwi. Lah ke sing tingkring kene ya enek, tapi ning ngisor wit-witan kae ketok ya jos kae tae bolo kae. Wah, iki arep manggon ning ndi wae penak iki. Lah kene iki bolo. Jos nggone. Cuma ketok iki ora jero. Nek nggo tingkring ora enek sing jos iki. Wah. Tapi kae enek sing tingkring juga kae. Jane ning nggon perengan kono kae bolo ngisor wit kae sahdu banget kae, tapi kae jero apa ora ngerti. Tapi mbok menawa kono jero ya. Mubeng sik bolo iki. Piye lek sing nyobok kuwi lek madang ora lek? Nek sing nyobok madang ya. Iwake gelem madang ora? Kowe iki asline pelaku pengampul kae, Mas? Berarti cetek. Lah cetek iki piye iki carane arep melu tingkring iki? Cetek bolok ini cetek banget jare. Ora nek sing nggon jero. Salah medun ya iya. Oh, wis teko kene iki lho. Iki nggon kelep-kelep jane iwak tok asline iki. Lah malah iwake do ning nggon serompotan ngono kuwi to. Piye Mas, wis etuk urung? Urung munggah kae? Urung. Urung. Lah kowe setuk akeh kuwi. Rinding kabeh lho. Ndang puting ndang. Rinding ngono.
Aku jan golek serinting kok. Aku jan golek serinting. Oh iya. Wis etok akeh. Yo. 5 anak ya. Kuwi tembakmu jeruk ora kuwi? Enek semeter. Kencur bogo ora iki. Esen kencur bogo ora iki. Esen kencur. Mandi ngono lho. Mandi ki aku ndek iki nganggo godhong lenga kayu putih kuwi. Lumutan tapi ning tengah karambak kono. Etok akeh aku tapi ya wae cilik-cilik. Ning tok akeh. Tok akeh bangan. Walah, lele tenan iki ta. Leket mau urung etok lele akeh etok kuwi. Wah, cocok iki. Cocok iki. Ah. Ya dang. Tabane sih. Leket mau tak syuting kok sampean iki piye ta? Ora gek sadar. Cocok iki mancing lele cah-cah. Kuwi kowe nganggo pelet apa cacing kuwi? Rasane Mbah Min. Heeh. Wah, cocok iki golek lele cah. Mbah teko ngejak. Tadi nang Plembunatu. Oh, bos, sareng ning krangke iki lho. Dadi ora perlu golek kayu, ya toh. Ora perlu golek kayu nek posisi ngene iki. Nah, iki cukup ngene iki wae. Ya toh. Gawe kok ngene iki. Hah? Iki sing tak gawe mau toh. Gawe ngene iki. Nah, terus iki ngene iki tak. Lah, ngene iki lho, Bos. Engko nggih ndokok walesan. Ora iso nancep ngono ora kowe wesi. Weh, iki ora nggih tancepan kok. Lah ngene iki lho. Ya ta, bentuke kok ngene iki. Lah, ngene iki wae. Yalah, wis. Wis. Penake ra jamak, Bos. Wah, kok ngene iki lho. Makane gawe kok ngene iki. Nggih nyelehke joran. Ya ta? Mancing saiki mancing tenan iki. Alah, mau obok-obok iki lho madang. Kowe liwat ngarepku kono kuwi lho iwake madang jan. Wong sing mandi iki jopone kok dudu masalah mau obok-obok kok. Wis terus boleh. Lah iki melu peletan wae dijapani. Kandhane kok melet to. Mesake. Wong letes kabeh wingi kok. Dolan, jatah sing ngarang iki. Ah. Lah wong diarep pancing kok taboki. Ngamuk kok ning omah. Ngamuk ya mbong. Iwak. Bathara Ginggi kang nunggu kali, Bathara Gangga kang nunggu rawa, Bathara Gangga kang nunggu segara. Aku njaluk ingon-ingonmu sing ning waduk kedung amba kene. Srinding ora nyanding, tombro padha mara. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, plung. Mau bari klana. Kandhane kok. Wis, engko waduh kula mau enggak lek gawe kurang dawa iki. Lek gawe apa jenenge iki? Bagian iki. Wah, sesuk kok diganti neh iki. Kurang dawa. Iki nggone ngembung kok dene iki kok. Kan ya ben enak orang golek kayu kae. Nyerah aku. Ukut. Aku mau masake kowe kuwi kok. Apa? Ora batire ngono. Lama ora.
Mau aku urung melu mancing kowe bola-bali nyendal sing lele baramundi. Itu terus mareng aku melu mancing kowe ya melu sial. Iki kedo buko kok iki. Mangane ora umpan. Oh tak Poso beduk. aku tak ngalah lah wis. Mbok menawa aku lunga kuwi engko terus lelene munggah kabeh. Lah sapa sing etuke jajal tak ndelok. Aku jane iki pengen ngrekam kowe-kowe kuwi lho. Ben dua bola-bali nyendal. Lah kae lho, kae ya isine mengedus iwak tok, kae. Iki isine mung sambat. Gembreng tok. Sing kulon kae lah nunggu yo ngasek cenganguk. Iki ngimpi. Lho. Dasar akeh lho. Iwake kok ngono kuwi banteng-banteng ngene iki malah dipeme den dadi gereh yae. Heeh. Wis ra neh rene aku. Kapok tenan pokok iki. Wis. Kapok. Leh kok nunggu wis enek sak jam punjul. Srinding siji ora madang. Iwake kene kenjel-kenjel do posok. Ngene. Sepote no justice. Sepote. Ngene iki lho bolo. Wis munggahe ndedel dhuwur banget. Iwake ora madang. Apa meneh kok nila tombro srinting lho ora madang. Wis ngene pala. Lemes aku. Munggah dur banget. Aduh.